lah anu paling sponsor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Ketemu lagi lur di channel Indro IPR lur. Loading BSM audio lur. Nyicil. Wah, bendingane. Ini acaranya pengajian lur. Caranya pengajian ini tes masangan panggung rejing ini barusan selesai dan ini proses ke selanjutnya yaitu proses pasang speaker. Oh, antuk. Mambengi jane loading ning ditu. Bener-bener. Kalau loading ning menane pawon. Bawa saidik itu. Oh, bas shooting. Ra pakai tower, Lur. Kira nggae tower. Tak kirane waduh ya, Mas. Le, apa kuwi jenenge latu-latu wae kuwi? Piye-piye jajar piye? Permainan viral iki. Tak terus. Wah. Jago pisan iki. Iya kan. Abuh ning tangan iki kan. Kebendu ning tangan abuh. Loading iki. Engko gak gawe tower, gawe ground stick. Cukup 1L300. Nah, ini kompor ini. Krone satset. Loading lur. Ke lur. Wah, masa dipikul dhewe-dhewe iki. Iki kok dipikul dhewe-dhewe. Panel lor tanggapan gotong royong lor ya lu bayi aku sandaya ilor ngilor sandaya. Lulu. Apa tipe hero ini terus? Dikias, sasane panggung ngopi kayak mungkin lah. Tipe hero, sasane panggung ngopi.
gas pero gas pero ngoboh ngalang-alangi Rosi ya kayak panggung. Plek-plekan dulu lur. Loading. Langsung. Oh, budi kono. Masuk bisa. Wah, iki wae liwat etan ya jane. Bisa, Pak. Saget iki. Jensennya juga sudah datang. Ono nggroknya ini. Ding. Tunggu pangkat terus. Kaya kakean koyo. Koyo. Dale re. Enggak fast lap lo. Pas
ngontang, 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 ngontang. Iya.